sewu mau sing nonton akeh. Ketemu maneh Mas Bro ya. Bikin nang Bandung nggih. Iki penontonnya ya akeh banget. Sajane kula mriki mboten piyambakan derek wonten rencange ana rewange tapi senengane nek gak ditabuhi gamelan gak gelem metu. Dek zaman berjuang jur kelingan anak lanang biyen tak open saiki ono jarene wis mamang keturutan sing dikandang biyen ninggal janji saiki apa lali leh mamulo lah mamulo aku nyanyi nang kene aku nyanyi nang kono jelas gak penak pindah rene kono aki semute semut tok kandhani kok lho kene gak apa-apa iso penak drong-drong ngono jarene wis menang katurutan sing dikandang biyen ninggal janji saiki apa lali le aku lak ngomong dek kono lah apa dek kene akeh setane wong ana wong nyanyi durung tutuk melok ae aku manis diaturi Pak Haji sapa Sukron mau aja metu sik sing elek kon metu sing ganteng dhisik lah apa nututi ku tadi aku elek gale metu tapi kan manis alah manis kaya ngene gak tau adus sapa gak tau adus jelas salahmu lo tapi kan raup masih raup ya utangmu akeh loh takok iki lho kabokan cocok kabeh nek utangmu lah akeh utangku akeh iso tapi kan tak sauri gak kon sing nyaur males ngomong wingi mbayar mekar ya tak bayari dhewe wong kene gak ono sing duwe mekar kul kate mekar ya kamu gak ono sing duwe mekar duwe alhamdulillah gak ono sing duwe mekar warga masyarakat kene tentrem ayem ora duwe mekar alhamdulillah iki kajate apa kajate sunatan kul ya ditongakne sing sunat muga-muga cepet waras nah cepet waras terus nek wis gedhe kena golek pacar kok nang golek pacar ya apa sih lah nek wis gedhe wis mari diukir wis mari diukir wajib golek pacar ngono hitungano dadi anak sing saleh bakti kepada orang tua berguna bagi nusa dan bangsa agama amin kon manggandang apa caping gunung capek gunung wis lawas on kadang-kadang wong kene wis ngerti kabeh masih lawas kelake sing seneng wong jane kon gak tayo wis gak tayo seneng sing seneng gondi kabeh ku seneng langgap caping gunung ku penak jere sapa sik jajal awakmu gak seneng caping gunung lagu apa sih mbok senengi lho lagu sing viral saiki lagu apa kok ikan dalam kolam Allah praja kamu ngono iso ikan dalam kolam barang aman nek gak iso guyu arek kene kabeh lho ya. Mbok iso mbok. Lah iso gak iso kemenyek. Lah gak kemenyek sing penting kan kenyataan. Bukti nyatane. Iya. Jajal. Apa mau? Ikan dalam kolam. Jajal nyanyi yo. Ah pas kon arek gak iso. Loh, lah kok lali? Jere lali. Iso tak gak? Iso. Lah iya nake. Iso. Bismillahirrahmanirrahim. Leh, kon iku jenenge tahlilan ta ya apa?
segala umat manusia diharuskan membaca Fatihah bismillah. Sadurunge metu teko omah maca bismillah. Ngene toto alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya wes benar. Ayo jajal nyanyi. Tak siarne sik. Ya. Para ibu-ibu dan bapak-bapak hadirin sekalian. Saya di sini sebagai MC dari New Paralon. Ono ta New Paralon iki. New Palapa. New Palapa. Pada tanggal 1 kemarin Gary Mahesa telah dipanggil ke Krian untuk menghibur Krian dan sekitarnya. Warga masyarakat Krian, betul. Pada tanggal 2 kemarin Protein dipanggil ke Kota Kediri menghibur Kediri dan sekitarnya. Betul. Pada tanggal 29 sekarang Cokol dipanggil Tuhan Yang Maha Esa. Innalillahi wa inna. Lah apa aku dipanggil Tuhan nih? Lah terus piye? Warga masyarakat goblok. Nyanyi. Dipanggil oleh Haji Sukron untuk menghibur masyarakat Mulung dan sekitarnya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya nyanyi. Tapi kudu eling yo ki lho. Wong kene kabeh ngerti masalah nyanyi. Wis paham nek masalah nyanyi wis kan. Makanya menyanyi kudu sing hati-hati. Ya iya wong kene penyanyi kabeh. Lah iya. Apa maneh sing jenenge ibu-ibu iku lagu-lagu sing viral padha tiktokan kabeh. Oh, wis padha tiktokan. Masa ditinggal tiktok. Lah iya. Kliru HP-ne digoreng. Makanya mu kudu wajan HP-ne. dudu tempe. Iya. Makanya mu kudu hati-hati. Apa maneh arek sing ayo kono. Kapan nyanyiku disedeng dinteni wong kene kok. Ya wis nyanyi. Bila ingin melihat ikan. Lah apa ngono iku? Lho kono suarane asu barang. Sangkan aku kerek be. Bila ingin melihat ikan di dalam kolam, tenangkan dulu airnya sebening kaca. Meresapi barang ya. Bila mata tertuju padang gadis pendiam, caranya tak sama menggoda darah lincah. Kul, dikai musik penak paling kul ya. Ayo jajak. Pelangi, pelangi, alam keindamu merah. Kau ini nyanyi apa? Ikan dalam kolam. Iling-ilingan sih. Iya. Kok iso nang pelangi-pelangi? Ngono yo gak plek ngorai ngono. Terus ya apa? Yo kok kliru. Ngono nyanyi kok dilokno, ganti. Oh, ikan dalam kolam udah dipelangi-pelangi. Tak ganti lagu. Goblok iki pancene. Goblok di mes. Ah iya. Ganti apa? Selendang biru. Aku izin gak mau keliru izin lho Kul. Selendang biru ku viral apa maneh warga masyarakat kene ngerti kabeh. Mau ngaku anake penyanyi kok. Cari penyakit. Iya. Meneng ae nek masalahnya aja kuwatir. Selendang biru. Kayak apa ketane? Selendang. Wis seru, wis seru. Ngono kan diwuruki. Wong akeh gudange nyanyi kok ada diwuru-wuri. Yen kowe njaluk lebih mending aku sing alih. Yen wis mati rasa endang ngomong. Iso ngono lho arek iki. Yen kowe njaluk lebih mending aku sing alih. Kul. Leh. Lapo nek nangis barang? Lagu iki gak nangis. Lapo menangis iki? Heh. Kul.
Iki lak cokol sih. Anak Pak Sukron. Apa? Sikil kok dicai. Ngono yo ngomong. Ngono wong nyanyi enak. Lapo sikil kok dicai? Karo kok. Goblok. Nyanyi enak tar sapi tetek sikil diteki sangkan yo. Gak ngerti kok. Saiki ngene nang. Ya apa? Kon kok sawangane ngeminter ambek aku ono nyanyi salah ono nyanyi Pancen salah. pinter. Kon kepengin ngetes aku. Bukti kenyataannya aja aku pinter. Kon kepengin ngetes aku. Cara pendidikan saya dukur aku timbang awakmu. Malah pendidikan gak jaminan nang. Lho kok gak jaminan? SD tapi pinter ono. Jari SMA sapa? masih goblok ya akeh. Jelas tingkat sing duwe dukur iku luwih pinter. Yo gak iso. Yo Lulusan apa sih? Lulusan apa sih? SD. Oh, SD. 6 tahun. Kon kelas apa? SMA. Kelas piro? Telu lulus. Telu ambek 6 akan di. Telu ambek 6 akan di. Ya kan. Aku ketambahan 2 tahun, 8 tahun gak munggah aku. Iku jenenge bodoh iku. Gak bodoh goblok. Oh. Kon koeling kudu ngetes kepinteranku. Loh, lah, iya Masalah sembarang. nyanyi kon ribui. Pancen bukti kenyataane ngono kok. Kon tak apa tak batin nang. Badean, batangan, Kok sembarang kon. Iya. Kok sawangane. Kon bahasa apa aku iso? Tingkatan SD iso sembarang bahasa. Segala bahasa iso aku. Iso bahasa Cina. Gak percaya belas aku. Gak percaya ya dibuktikan. Bahasa Mandarin iso. Iso. Bahasa Madura iso. Paham. Bahasa Inggris iso. Insya Allah Jajal iso. bahasa Inggris. Bahasa Inggris tak jawab. Awas nanti gak iso ya. Tak kono tak jawab. Bahasa Inggris menyebutkan kata benda mesti dengan Setiap kata benda pasti ada de. Oh diawali dengan huruf Diawali dengan kata de. De. Awas ya Neres. De. Buku. Buk. Tadi de. Debuk. Pinter. Pinter timbang mbokmu sing udele modot. Nek ngarani wite gedang. Debok. Debok. Kok gak beda karo basa Jawa ya, Gul? Debok. Nek ngarani iku sing apa? Digawe SS barang iku. Ah, ana serabut iku. Klopo nom. Klopo nom. Degan. Degan. Nak gak beda ada mbak basa Jawa ya. Degan. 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 Iku Degan. kelompok nom degan. Nek ngarani iku ana singit-singit iku. Lah sing peteng-peteng iku. Ah, kok peteng-peteng iku ana apa iku? Lampu. Dudu. Barang sing kok peteng-peteng sing medeni. Gendruwo. Ya, Demit. sembarang bahasa pokok ana dene iku bahasa Inggris. Bahasa Inggris. Cukul. Ngomong sekalan. Yo gak kabeh bahasa Inggris iku gawe de. Lah iya, padhe ono apa aku iso? Sing mencorong loro iki. Apa jenenge? Lampu. The left. The lamp. The left. Pinter. Kon goblok. Ngono badheleren mikir. The lamp. Ngaku gak ada mikir ambek melek iku iso aku. Sing siji kok rusak, lampu rusak. The left rebel. Opo? The left rebel. Yo gak ono lampu rusak kok the lamp. The left rebel. Oh, ngawur iku. Lu gak ngawur tapi kenyataan. Sing bener ae. Oh. Sakarepmu. Sakarepmu. Saiki binatang e. Oh, kewan. Kewan. Kebo apa? Kebo. The Valo. Buffalo. Pinter kan. The Valo. Kebo nok kali. The Valo and Leven. The Valo in Leven. Buffalo in Leven. the Buffalo in level. The Valo in Leven. Nek kebo nduk sawah. The Valo and Sabin. Iku nak basa Jawa sih, Gul. Basa Jawa lan sih. The Valo in Sabin. Sabin lah basa Jawa. Yo bah Jawa bah apa ngaku bahasa Inggris kok. Oh, surkalan. Sing penting aja bahasa Inggris. Ojo takon kewan sing kebo, takon liyane tak jawab. Iso temen takon? Iso. Aku tak awak gak sawas. Takon. Kucing bahasa Inggris apa? Cat. Cat pinter menemel besok.
Kucing cat. Nek ireng black. Nek ireng black. Bahasa Inggris. nek mati Dead. kucing mati. hitam mati Black dead. black edet. Black dead. Nek kucing loro mati kucing Black dead. nah nek kucing ireng 20 mati Black dead. Lah kok senang mati ya loro toto 20. Kok digelanake kon. sing bener po Ya gak bener ya cocok. Ngene nang. ya apa Aku jane rene mah ya sumpek ya. kenapa Ya alhamdulillah Pak Haji iki mang selamatan wingi yo nekano pengajian. iya Terus saiki yo nekano Ki Dalang Suparno Suparno Hadi Hadi. sing teko Karangandung. Alhamdulillah wis yo katut bener rezekine muga dibaroke ambek sing kuwasa sak marine duwe gawe dhek ado saka balak bilaine Amin. ide teko rezekine. amin Aku mang jengkel lah. kenapa Budal mang ditangisi bojoku. lha apa bojo nangis Kade dhuwit kok. kok cukul Wong aku gak nyambut gawe kate ya apa? menungso iku kudune nyambut gawe Dek Wes ngerti manusia hidup itu sebagai lelaki imam rumah tangga. karena iku nek amuk turu ton disuruh oleh duwe Wong jenenge turu ya ambek mikir nang gak ngomongno turu tok. wong iku diwajibno berusaha Ya berusaha. Dadi aku Contone wong nyambut gawe dodol kopi ya wis akeh ngono. Tapi awakmu do nyepelekno bakul kopi. Kopi kono artine KOPI. kamu ngerti Ngerti. koyok pinter-pinter rokol cukul KOPI. KOPI artinya K Kabeh mung titipane Gusti. Dadi awakmu masih sugih ya apa? Kabeh ku titipane sing kuwasa. nek wis dijopok ya wis ilang Kabeh titipane sing nek kuwasa. titipan Iku KO Oh, ora digawa mati. Dadi donya sakmono kae gak bakal digawa mati, sing digawa mung amal karo ibadah. ibadahe KOP Penting disyukuri. Senajan oleh kaya titik disyukuri iso ndadekno senenge ati. pungkasane I Insyaallah iso ndadekno ayeme keluarga, iso ndadekno ayeme ati sak keluarga, oleh titik dimangan sak keluarga. Iku minangka kopi. nah wis ngerti ngono amun apa gak nyambut gawe Wong golek penggawean angel gak gelani kok jangene gak nggo tol ya ben ditobro Sik, motor. aku takon Iya, temen durung nyambut gawe terus nyambut gelem melok aku Yo gelem nang nek masa nyambut gawe. Temen. Iya. Nggih, ngene lho. Iki mang ono permintaan sih. Pak Sukran mau ibu meneh sawise nangkap wayang Ki Dalang Adi Suparno Hadi Iya. jare nanggap kepang kepang Oh, sing temen. Iya. Aku paling gak keduga mbek iku seni lho lha apa gak keduga Ya wis ngerti kabeh iku seni, tapi yo kepang iku yo tradisi, ya tapi gak tradisi seneng ya. lha apa Panganane wakeh. masih akeh kesenian kok lha apa iku dudu seneng kabeh Gak seneng asline. gelem ta gak gelem ya wis Loh, kok niki nyambut gawe ngepang temen ta? iya gol Wis gak apa-apa nang. Akeh bayaran. aku ya belajar Bayarannya Ngene lho, akeh? meneh nek ditangkap Pak Haji Sukron ayo digawe wong loro tok Ngono. bayarane akeh Wis gak apa-apa pokoke akeh temen lho ya. temen Tapi aku gak iso. Padha ae aku tak yo belajar. Iya, padha Wong belajar. kon sebagai bostir kok gak iso nang. ya iso dititik ngono lho gol Iya. Belajar Dadi ya? ngepang. ngepang Ya wis bismillah nang wong jeneng kepengin nyambut gawe Temen. kepengin ngoni anak. tekad Tekad Ya wis. gelem. oh iki lho Tapi yo nek gak iso aja disalahno. aku wis gawa iki aku mang Waduh. Iku mau permintaane ketuane. iya Wis teko ngono nang. Kan nyambut gawe liyane wis nang. kami gelem tak Kok carane ngene lho apa? gol wong ngepang ono sing baboki ono sing dadi Dadi ono sing baboki. ono sing dadi Oh. sementara kamu sing baboki aku sing dadi Kon sing dadi aku sing baboki. dadi Oh iya gampang. Ngono. Nek salah aja disalahno. gak Kabeh belajar. iya
dadi ku aku lah apakmu sing dadi ku Sing dadi gak aku. ya gak sing dadi ku aku Ngomong ta. oh goblok Sing dadi aku. aku sing dadi bayarannya akeh iki gendeng kandhani kok ayo kon banget dhewe.
Kapok ya kula. Tiba wong jaranan iku susah kula. Irwan stres. Ya apa kul? Tiba jaranan iku gak enteng kula ya. Abot mulai di sana arek-arek. Sana arek. Ya kesenian boleh-boleh aja tapi yo ojo eling aku ambek awakmu. Lah iya, sampai ngosrong-ngosrong. Mbak ono sih. Lapa? Aku jane kepethuk awakmu menggeregeten. Lho lapo? Heh? Lapo? Lho. Kono kok gak rumangsane? Rumang sapa? Lho. Lho apa? Jeran. Kono eling. Eling ket lagi eling. Minggu tanggal 7. Minggu tanggal 7. Eling. Kon teko sawah nuntun apa? Sapi, lapo? Lah iku sapiku nang. Sapi apa? Sapiku. Lho gak ngerti wong sapi nduk sawahku kok. Lho. Lah aku niku tak kandhani nang. Iku sapiku. Nek sapi men ojo dilenggo sawahku. Ya gak ndeleh wong Delok sawahku ludes. Ucul. Sawahku ludes kabeh. Pari. Jange panen pari wol-wolong iki. Ngene lho nang jeneng kekancan iku nek saya diatur genah-genah. Karepmu. Karepku entekmu piro? Terus Kira-kira gabahmu iku oleh piro tak lironi nang. Lho Karena aku semudah moro tak Joko toyo iga. lho aku sih Segala kono aturane. ya aku sih sapi nggo sawahku kok. Lho, Iku sing ngiwesne sawahku kok. tetepon pek. Ya tak pek. Lho, aja ngono ta nang. Lah kang ngono ya apa? Wong jenenge kekancan lu diguyar arek sama gaso leren. Iku sengaja iku. Kon Ya mo. ngene lho nang. Lah apa maneh? Kira-kira gabah entek oleh piro biasae ngono biasa. Masih oleh piro aku ya mokul. Saiki sawahku lebek kabeh. Jange panen sakmono kae worong. Berarti kon gak kena dijak kekancan nang. Lho kekancan, tapi urusan donya aku ya emoh. Loh, kon tetep gak gelem balekno sapiku. Lho gak gelem sih. Terkecuali ku talironi nang mendane Emoh. gak talironi. Aku mau ya emoh. Kon iku Kul. menungso duduk drondonge menungso ning ngono Lho, tuh. kok aja ngono lho Kul ya. Aku tetep mereng-mereng nang. Eling-eling sapi kok cilik sama gede. Kemukane gede kon sing ngepek. Ayo, Lho kok setan. saya kan medeni awakmu kayak cokot. Ayo. Ya bapak sih wong sapi nggo sawahku kok. Ya apa tak jaluk. Aku dirasa mangkel Kul. Tetep tak jaluk. Wis tak puji-puji kowe wulan ngarep aku panen sakmono kae. Iya. Gagal gara-gara sapimu sing ngusek-ngusek ngono niku. Gagal lho gagal nang tapi aku kan wajib nglironi. Aku sanggup nglironi awakmu. Entekmu piro tak bayar nang. Gak peduli Kul. Tetep aku gak iso. Aku ya gak gelem Kul. Masemu. Iki apa iki? Habub tak sekot merokok. Iki sapa iku? Mikro. Mikir. Leh, iki iki sapa? RT iki. Iki Pak RT. Iya. Prejengan RT ngene iki. Nang. Pak RT, kula bejo kali jenengan. Nek kula salah sampean salahaken. Akeh salahe. Nek salah sampean salahno. Sampean pun katik belani anang belani kula. Sing bener dibelani sak temene. Kula ceritani. Kula kan gak ada sapi. Sapi kula niku kula cancan ocul. Ocul nedot tandurane anang. Mboten ngoten tandurane anang telas ditedhok sapi kula. Kadangan sapi kula tedhi kilironi. Telase pinten kula lironi. Mboten nang sawah RT. Ah, sing bener iku tokol. Iya. Sing salah iku awakmu. Lah mergane wong dilironi apa biaya entek pira? Iku dilironi. Awakmu kok gak gelem iku perkara. Hah? Lho ya gak ngono sing salah awakmu. Lah lha apa gak kau pageri? Lho kok pageri apa? Oh, ngono. Pagerono besi rek. Pagerono besi cek. Lho ya gak ngono. Wong aja niku kaya ngono ae ceritane. Oh. Lah lha apa? Oh. Loh, tak cancang. Ah, Tak cancang, Pak RT. Kok cancang? Terus buat cancang apa? Go patokan. Terus sampe apa nyancangi? Ambek tampar. Ah, goblok. Kon iku ya kliru. Kelirune. Kliru deh sing bener iku dicancang ambek ranting. Ngono kapal ta dicancang ambek rantai ku. Wong sapi dicancang ambek rantai. Bapu ngono rek. Bapu matamu kono to RT gak tanggung jawab kono. Yo, bre. Ya apa keputusan iki? Saiki ngene. Iki desa iki ana sing ngatur. Nah nek awakmu petentengan gak ono sing gelem ngalah. Iya. Iki sing bener ayo dilapor nang gone Pak Lurah. Masalah ngene Pak Lurah. Lho lah ya apa? Lah gak bener-bener lah gak putus-putus engko. Lho,
Yo iki ngaku bener karepe dhewe. Iki yo njaluk bener. Nek ngono, aku saiki wis atur-aturan dhewe. Berarti sampean bisa ngatasi masalah iki. Sampeyan gak ngatasi, sama lurah. Pak Lurah. Lapor lurah. Wong tadi ada duit tok RT klunak-klunuk. Lah iya. Wong wis tuwek RT ini diserah-serahno arek nompo. Lah iya. Tutup. Nah, gak iso. Padha ki gak gelem. Aku tetep lapor nang. Laporo. Desa ono sing ngatur. Sing ngatur. Sing salah cek terbukti salah, sing Bener. bener cek bukti. Padha aku ya ngono, Kul. Lapor nang Pak Lurah. Laporan sapa? Lurah Pitoyo. Lurah sapa? Aku tetep gak terima masalah iki. Suwen gasae. Alah, Kul, cokul. Jelas sing menang aku. Secara hukum jelas sing menang aku. Tonton. Laporo. Hei, umeh lurah kono lho. Goblok. Yo laporo. Kok gelani, Kul, cokul. Iki apa rek? Jange lapor nang lurah. Anjene wong goblok. Gak ngerti lurah iku sapa. Pitoyo lurah pamanku dhewe. Akmu mayit kok ngarep tak buntuti kok mburi, Kul. Lurah sing progresif revolusioner. Dadi lurah ke zaman Londo. Ke zamane Bung Karno sampai saiki njaluk leren ya gak dilereni. Wong dadi lurah ya apa sih? Ngono kok direwangi rebutan gak karu-karuan. Wong dadi lurah ya gak lemos. Tamliane perkara naruh napung. Mulane kaya aku dadi lurah. Asale teko rakyat demi kepentingan rakyat, gak nguru karepe dhewe. Wong akeh yoan, wong sing duwe panguwasa ana bebasane ing ngarsa Sun Tulodo, ing Madya Mangunkarsa tuturi handayani. Dadi nek dadi pimpinan apa ae, kudu kena gawe contoh. Kudu kena gawe tulodo. Wong saiki gak ing ngarsa pompong kuwasa. Angger kuwasa nguru karepe dhewe. Gak eling dongengane wong tuwek. Besok nak gela-gelo wong Jawa kari separo Jawa, separo gak patek Jawa. Timbule ya saiki iki. Ana bebasane, pasar ilang kemlandange, kali ilang kedunge. Arek enom mau ngeleki wong tuwek. Mulane kena zaman maju, kena zaman milenial, tapi aja lali wong gerang. Nek lali wong gerang ya gak karu-karuan. Mulane kaya hukum wis gak berlaku. Saiki kari ngenteni hukum Tuhan. Becik ketetek ala ketara, utang nyaur nyele baleno, nek wong nandur mesti ngunduh. Mulane ayo padha tumindak sing apik. Ana bebasane jodoh pati rezeki gak melok duwe. Kabeh sing duwe ya sing gawe urip. Dadine gak kena digandalan, masih donya ya gak kena digandalan, kedudukan ya gak kena digandalan. Wong sing penting bebener. Mulane wis kari ngrasakno ae. Wong Rangga Warsita wis ngomong besok nak nek wis rejane jaman, nek taun 2020 iku wis adil. Ana paribasane timbule pari kesit. Pari kesit iku anake Angka Wijaya. Lah ya apa wong aku wis menangi jaman gak karu-karuan. Pertama, jaman antara Yono, antara wayah Yono Yoni, biyen yang digeleki ilmu tok. Dadine wulan selo poso kabuhe nggawa gotik. Ilmune macem-macem ana gelap pengampar, pengasian, lembu sekilan lan liya-liyane. Mari ngono jaman antara buka, antara wayah buka panganan. Ngrasakno kate iso bangun, ngrasakno ate duwe sepeda motor. Tamliane mancal ngene sing akeh-akeh mlaku.
Mane ngono saiki jaman angka Wijaya, angka nomor Wijaya kuat. Nomor kok jadi nomor tombokan ya gak, nomor iku dhuwit. Mulane dhuwit ya mateni ya nguripi. Wong nek iso hati-hati ya selamat. Mulane bejo-bejane sing lali, bejo-bejane wong sing eling. Sak bejo-bejane wong sing lali, sik bejo wong sing eling lan waspada. Mulane aku nek nyeritani anak-anak iku aja sampe kepaten obor. Tapi sing gak kuat iku wong wedok. Sing titik-titik dhuwit. Wong dhuwit ya mateni ya nguripi. Nek dhuwit kalal ya nguripi. Nek gak kalal ya mateni. Iki contone bojoku. Yayane enom kono tuwek aku. Tapi ya apa maneh wong jenengane wis bebojoan. Muga-muga kuat iman sing tebel. Aja sampe katut wong wedok. Soale maju mundure negara kok pejare wong wedok. Wani korupsi teko wong wedok. Wani sembarang teko wong wedok. Wong tanggane duwe motor kene njaluk mobil. Nih, Pak. Apa? Tak rungokno tekan jero kok ngomong ae lho. Lah gak ngomong rene dikongkon ngomong jarene. Aku rene dikongkon ngomong. Ana apa? Lah ngomong ae sampeyan iki lho. Ah iki tutur-tutur arek-arek iku lho. Mulane kaya awakmu ngono iku. Ayo padha sing tabah, ayo padha sing sabar. Sakana-anane. Wong nek nuruti kono wis gak karu-karuan. Aku kudu nyeli. Prasaku aki ki ya wis nurut. Sampeyan dadekno bojone lurah ya gak tahu oleh apa-apa. Sampeyan jak ngelek utangane malahan lho, Pak. Ya gak masalah wong iku berjuang. Ngerti yang ngono aku lak gelem di rabi ambek panjak kendang ae. Lah gak sandalan gawe tuh wong andangi sepatuan iku mang darahe tinggi. Sampai delokno masyarakate lurah kok sandalan gapit. Wis gak ono critane takono dalang ae. Aku iki jane wis pegel Pak dadi bojo sampean iki. Lah pegel karepmu ya apa? Dadi bojone lurah gak tau oleh apa-apa. Dengokon tak lurah-lurah kono iku. Saiki delok entak model wong gak karu-karuan. Mulane wong gak ana di anak-anakno. Wong nek gak ana di anak-anakno ku dadi nol. Sembarang ayo apa anane ae. Ana titik dipangan titik, ana akeh ya dipangan akeh. Iya tapi ya kebacot dadi bojo sampean Pak, lo ngurusi PKK, ngurusi posyandu. Gak tau oleh apa-apa. Isine bendino gelek eretan ae. Lah Ki opo? dadi bojone ku ora gak ngurusi PKK kate ngurusi bendungan. Sampai niku lak iso enek dijak ngomong wong wedok iku lho. Mulane ket muang endi sih? Alah, wong lanang tak gene kopi tah. Lho iya Pak lali. Sampe Kena kok- dikekno mangan ta, Pak? Heh, Dikekno mangan ta? ya nek ana ya mangan rek ngono. Lho. Ajang piring ta? Ya ajang bathok. Ojo Mosok sing lanang mesti gak lek kaya diajangi bathok. kaki kita kon temen. Ada iwak tegak iki. Heh. Gak ya ambek triplek ngono ae lho. Sampeyan ku sing temen dadi lurah ku ya mbok ya sing ngomongi ku sing apik ku lho disawang masyarakat iku lho. Ambek bojo kaya ngono ndani yo lek ambek masyarakat ku ki apa? Aja mikir saiki tok, Nduk. Ayo mikir besok. Uangku ya tak kandhani. Umpamane nek aku tumindak elek, terus duwe anak, anakku ketobel motor, bies. Ndoke sapa? Ndoke Pitaya. Lho, ora Pitaya. Bapak wong gerangane diapurane ngono. Nah nek apik, ya kijonjong apik. Terus tak iki sampean kongkon bersyukur ngono ta dadi bojone Ya lurah. kudu bersyukur pira-pira awak dhewe dikai anugrah sing gawe urip, ayo digunakno sak temen-temene. Iku minangka ibadah. Ngerti? Alah. Ya apa iki? Dikena kopi tagak iki. Dene kopi sing nas beetle. Lho, apa maneh iku nas jitel iku? Ya panas Ya kene iki legi. oleh nek lurah sabane warung pangkon ae iki. Ya panas ya legi ya kentel. Nek gak iso nas beetle ya gene sing giras. Apa maneh? Legi tur keras. Wis Pak, aku iki golekno kaya sing ke apa ngono lho. Sekirane aku iki dadi bulurah sing
iso koyok liyan-liyane sing sandangane akeh sing opo. Lah wong sampean lurah ya sandalan gapit nang kantor aku iki lho izin ya kan Pak. Temen nyawang sampean iki masyaallah lho. Kon wong atasan wis ngomong, pakailah produk dalam negeri. Aja kon negaramu dhewe kok elek-elek. Men cahal kon yo nek tanaman go Indonesia tetukulan ku kabeh ku obat. Kabeh ku obat. Kari sing geleki durung nemokno. Aja ngedokno luar ae. Iya tapi yo kebacut dikon tak sandale suwalu. Sampe iku yo sepatuan ngono rek. Nek diumbar-umbar blakrak kok kesenian yo kesenian luar ae. Wong ku ayo eling, negarane dhewe ayo dijunjung-junjung. Iya lah Pak lho. Si tak gak iki disambel napa gak iki? Ya jarnae ya ngaplu. Iwak apa? Heh, Iwak apa iki engko? ngkon masak ya gak etos menen ben niku nek turnak yo sego liwet sambel yuyu ngene ya gak iso. Sambel yuyu ku meneh-meneh ku yuyu dipretesi ditunu, dikitaki, dipenyet ambek kemangi, seger mbokmu. Iki gak kon. Yuyu urip kok ceplok sambel. Dia masih ngono ya Aku lho sego jange ambek sambel dadi yuyune blangkang. Sampe niku Pak, lek ambek aku gak tau aku. Dek, aku kelakno welut. Welut iku meneh diketoki, digongso. Iki gak kon. Welut urip kok cemplungno jangan. Aku nyedo jangan ulute nyengongok. Sekesuk tari-tarian ambek welut. Lah Pak, lho kok sembarang kok salah. Ya wis tak tinggal nang kono nang pawon iki. Iya. Tak golek nopo kono. Nang mulo Sojo ngomong ae. Pegel aku ngrasakno sampeyan. Uturne biyen tak durung oleh aku ya riwari oleh kepengin tak rabi. Dirabi temen getun. Wong ku yang ngono iku. Sembarang ku mulane masih kok lara pangkon wis ana elir iku. Ngamek bojo diselir-selir lho ngono. Wong gak ngrungokno jaman lawas. Aja maneh jaman saiki ae. Mesti jaman lawas nek sing apik ya dienggo terus dilestarekno ra ngono. Dadi aja sampe nglalekno sejarah. Bung Karno wis ngomong, jangan sebagai melaliran monggo. Walah, anang. Ya nur ngono kok durung arek. Lujeng ya man. Ya wis pangestune. Tambah. Omahe kok ketok padang ini man. Omahe kok padang. Kesorotan mbok. Montor lho nang ndi ae ket mang. Motor sampe nang akeh riwa-riwi. Lah ya karo jane sopan. Sampai saiki soge man. Soge. Sok apane nang ya. Iku motor riwa-riwi. Ya motor tol. Motor tol. Aduh man. Sehat ya man ya? Apa? Sehat. Sehat. Pangestune. Lah iya man. Kon glani suwe gak tau rene. Iya man repot man. Wong nek direpot ya repot ae nang. Lah usah wak sama. Selakno rek ya rek pamanku ki apa? Kabare ra yo ngono. Bapak iki lho wis rada lara-laron man. Padha ae Mas aku gak iya wong aku ket Selasa wingi. Lara apa iki? Darah tinggi. Waduh dataran tinggi barang. Ana perkara. Perkara apa? Ono ae. Wis gak usah dipikir nemen-nemen taman no. Aku mang ono gawe ini lho man. Gawene apa? Ya ono perlune nang sampean. Kon yo ngono, nek ono gawene ya rene, ono perlune rene. Nek gak ono nyengkre. Yo gak ngono taman. Sepisan pengen sambang nang gone paman. Terus Nomor loro ono gawene pancene. gawene apa? Aku iki lak duwe kanca man. Iya. Sing jenenge Cukul iki lho man arek omah pojokan. Heeh. Nah, aku mari gegeran. Lah ade geger-gegeran iku lha apa? Ora sepisan gak perlu geger-gegeran. Ana permasalahan, ya ayo diresmekno. Iku jenenge Pancasila wis apal. Negara kita itu sudah diberi Pancasila itu semua sudah komplit. Iya, tapi ngene lho man. Sakjane minggu ngarep iki lak wis panen aku. Kon gak tau melok penpat. Ya melo. Lah kok Sakjane minggu ngarep iki lak wis panen sih man. terus Pari sakmono nambane iku wis tak harapno aku jange panen akeh man. apa? Dadak sapine Cukul iles-iles pariku man. Dipangan kan? Dipangan karo diiles entek man. Oh. Gak panen blas aku man. Keliru wae wong. Terus sapine opo? Sapine Cukul tak gawa Lah mule. ya salah. Ya piro enteke pari cek dijoli. Ya Iku mo sing man. bener. Ya mo. Lho, diarani sila keempat iku musyawarah, mufakat. Wis gak musyawarah jenenge kanca kok. Apik, Karepku ngono ya ngono man. apik.
Lah iki mau jarene jange repot ngono man. Jange repot jare Jogol. Jange lapor. Kon rene iki lha apa? Aku njaluk tulung Riko man. Yo gak iso. Salah ya salah. Riko iki lak pamanku sih man. Sopo sing gak ero nek kon keponakan terus salah tak benerno ngono ta. Aku dadi lurah itu disumpah. Ya demi Tuhan. Anggitmu ya demi Loh terus Riko nek ponakan sampean sampai mlebu hukuman ya apa? Nek misalnya aku sampai mlebu hukuman ya apa? Riko dadi lurah lho man. Apa gak izin Riko? Loh, izin lapo wong aku iki lurah jejeg. Lurah progresif, lurah sing revolusioner. Lho, man, Riko gak eling ta? Zaman Riko nyalon keluargane bapak iku dikerano kan sampean kabeh. Duh, ana ketelene ponakan sampean koyo ngene sampean gak gelem nulung. Kon undat-undat ngono. Yo gak undat-undat man. Terus nek kon milih aku terus saiki ana perkara njaluk tulung gak tak tulungi ngono ku. Paman salah ngono ta. Ya jelas salah lo. Wong kon aku nyalon yo duwikan ae kaya. Ya tapi lah yo kabeh tak kerano nang sampean kabeh. Aku krungu. Krungu apa? Masih musuhku yo ngono. Ya apa? Duwe musuhku yo kok tampa. Masih aku yo kok tampa. Ya mek didik kok man. Mek didik. Ah, didik apane? Ana calon papat kok kono le sak badhek ngono ya. Kulane ya gak sing nyalon gak sing milih padha ae. Iku guru ae. Ya man ya, aku njaluk tulung man ya. Lah iso. Iku ya apa sih man? Man. Sampeyan temen gak sakno mbek aku man? Wong aku ya diungkuli Quran jare sumpahe. Anggitmu diungkuli pecok ngono ya. Man, percuma aku di paman kaya Riko ngene iki. Cuma ya wis lho. Kok aku pamannya gak apa-apa. Iki ono anu. Man. Wong salah kok. Eh. Nang ndi yo? Didik. Apa? Iki lho ono anu didik. Apa iki? Duit man. Piro? 1000. Lho ya mbo nang ngene. Nang ngene ya mbo. Terus bisa Kuwatir. ya. Perkara ngene iki apa jare aku? Temen ya man ya. Iya. Temen. Tapi aja ngomong. Yo gak man. Nang ngomburi, bibikmu dhewe wis mateng. Temen di mana aku jalur tulung sampean man ya. Matur suwun sangat man ya. Iya. Bibik do mah. Iya. Bik. Bibikmu masak bem lho. Ada apa? Duwe jabatan yang ngene iki lho senenge. Sak sretane 1000. Rong sretan 2000. Min yo nek sret. Yo beberapa ribu. Alah wong tuku lah. Rejane apa sambel pedes. Surak. Sego mateng gebras. Piro kekuatane tukul. Wong perkara ngene paling gampang. Sembarang nek wong duwe pangerten duwe kedudukan ya seneng ngene iki. Waalaikumsalam. Ngapunten Pak Lurah, kula. Oh alah, dukun. Nggih, Pak. Iya iya. Nggih ngapunten sing kathah. Iya wis gak apa-apa. Mboten enten waktu teng bali desa. Walah, wis gak apa-apa masih kok omahe gak apa-apa. Nggih, panjenengan ngertos ki ambak sih. Kan nek seru sih. Wong lurah aku iki kepethuk nggo sawah, ngetok ya tak tok sawah. Nyuwun setempel teng Saben nggih, sampeyan tok teng Saben. Warung ya tak tok ora. Panjenengan sampeyan niku lurah sing ngene. Lah ya ra wis terkenal ta. Mboten tumon lurah eling sampeyan. Lah iya. Nggih, ngapunten Pak Lurah kula ya ana yaene mboten nate teng Gro sampeyan niki kula enten perlu nih Pak. Perlune apa? Ngeten lho. Nggih kula bejo mawon. Keranten apa? Desa niki enten sing ngatur. Iya terus. Terus kula nek mboten lapor teng lurah terus lapor teng sinten? Adek lapor masalah pencurian ta? Mboten. Kebakaran. Mboten. Pemerkosaan. Mboten. Pelecehan. Ora. Masalah apa? Masalah sapi. Sapi apa sapi? Ngeten. Iya. Sapi kula niku kula cancang. Terus Mantun kula cancang ucul. Ucul. Teng tandurane anak. Anak. Sampeyan ngertos anak? iya. Dados sedaya parine anak niku ditedo sapi kula. Terus Sapi kula niku dipek anak. Otomatis kan niku gadan kula. Padahal kula pun tanggung jawab. Iya. Nek enten kekirangane, enten telase pinten kula sukane. Mboten nangsal ya Pak Lurah. tapi yo iku aku yo gak iki Nggih, ya. Pak Lurah. Iku sing salah awakmu sing bener iku anang. Loh. Dados sing salah kula sing bener anak. Iya. Lah kok saged Pak Lurah? Loh. Mulane tarang-arangan nang bali desa cek ero. Saiki ana undang-undang anyar sing dibuntel plastik.
tekone jam 11 bengi. Dados desa niki Ana wonten undang-undang anyar. Sing dibuntel plastik, Tekone jam 11 dalu. isine undang-undang. Nggih. Barang apa sing gembremet liwat pekarangane wong liya dadi hak milike sing duwe pekarangan. Gandeng sapimu nang pekarangane anang, otomatis sapimu dipek anang. Sing salah kon, sing bener anang. Dados sedaya niki kula sing salah. Iya lho. Kenging ndugi undang-undang. Undang-undang tekone jam 11 dalu. Isine undang-undang. Barang sing gembremet liwat pekarangane wong liya dadi hak milike sing duwe karangan. Oh, dados sedaya niku nek merambat lintang griyane tiyang niku minangka sing gadah tanah. Iya. Dados ngoten Pak Lurah. Nggih ngapunten Pak Lurah. Oh, negara-negara Kula nggih. hukum. Nggih, kula niku nggih. Oh, jadi Kita wong ini- bodho. Bodho kelah kelo. Iya. Dados tiyang ngomong nang Pak Lurah cek didunungno. Iya. Eling-eling Pak Lurah pitaya gak iso. Ga iso ah. Ya ono yaene wong apik. Iya. Nggih ngapunten Pak Lurah. Iya, iya. Kula nggih nyuwun pamit. Iya. Tetep kula eling-eling masalah undang-undang niki. Alah iya iya iya. Tekone jam 11 Wis dalu. menae ya. Iling-ilingen Sing isine undang-undang barang apa sing gembremet. liwat pekarangane wong liya dadi hak milike sing duwe karangan. Walah, nggih Pak Lurah. Iya, iya, Nyuwun iya. pamit. Iya, Ngapunten iya, sing iya. katang nggih. Iya. Halo, bongko kon. Wis mau ngene tok ae. Dek, bojoku. Yanti. Perkara ngene. Undang-undang dibuntel plastik tekone jam 11. Lah apa sih Pak? Celak, celuk macam dikon masak. Piye? Apa iki Pak? Nango sepanjang. Jukun meja kursi. Iki isine duit temen ta Pak iki Pak? Anggetnya duit palsu. Tak deloki. Sampe ni mantep kok sapa mang jare ngomongi gak ono duit kok saiki lur-lur sakmene kae. Lho. Ana tembung sing gak urip iku bebasane suwe mijet wae ranti. Lho alah temenan. Nek rezeki pira suwene, nek kae blai ya pira suwene. Iki minangka rezekiku lah niki Pak. Iya iya lho, mulane aja ngecemes ae kono. Ya wis iki sampean pesen apa iki? Nah, lah pokoke jukun meja kursi engko kekurangane bayar kunah. Ya. Walah, ya wis lek ngono aku tak budal lek ngono Pak. Walah rek rezekiku Pak. Aja atik ngojek kon. Nek ngojek ndelok-ndelok milih apa sing wong tuwek dede. Lah ngono wae. Wis pokokane masih sampe nelek aku iki padamu pokokane. Alah, engko niku nek tak jak bowo tak gonceng ya gak gelem. Ojek. Tak gonceng ya medhit engko nek digonceng arek enom ya ngerakut kaya. Ade nyabuk. Iya, wong diarani wong rezeki gak enek semono. Mulane bojoku nang sepanjang. Tak tunggu omah, muga-muga aja napa. Luwake mangan tales awak wis kadung ngapes. Duwe sapi situk dike maratuwae cilik. Tan tuntut temekane gedhe kena undang-undang. Lah iya, aku yo heran. Sapi tak mimirek besok kanggo anak putu sekiranya iso nggen omah. Dadak saiki kena peraturan undang-undang. Undang-undang dibungkus plastik. Tekone jam 11 dalu. Iki temen taiga iki. Wis gak apa-apa, kabeh ku tak pasrahno ambek sing kuwasa. Wong bener ketenger, wong salah tetep seleh. Mulane aku gak bingung ya gak sumpek nek masalah sapi dipek anang ya gak apa-apa. Sing penting aku tetep matuhi peraturan nang nggone desa. Soale iki peraturan teko kabupaten ya teko kecamatan. Dadi aku ya wis nrimo panane nek sapi wis dipek karo anang ya batas cek dipek. Pancene wis gak rezekiku. Mulane aku ngene iki ya mulai ya gawane wong wedok, gak mulai ya tanggung jawab. Nduh, Bu Lurah. Bu, wah, kajenge tindak pundi Bu?
Alah. Napa Mas Jokol? Nggih, kajeng iki tindak pundi? Badetan sepanjang Oh, Mas. teng Meja sepanjang. kursi niku lho. Nggih, mboten Pak Lurah. napa-napa. Mriki lho, Bu. Nggih, wonten Kendel apa? riyen, nggih. Nggih. Ngeten, Bu, nggih. Sedaya niku kula matuhi undang-undang teng desa mriki. Dados kula sampean kan liwat ngajeng griya kula, Bu. Nggih, ngapunten saderenge, Bu. Kula nggih mboten napa lancang. Kula nggih ngapun saderenge. Iki maksudnya apa lho? Lho, sampean iki mboten ngertos. Ya gak ngerti apa-apa, jok kurang ajar sadurunge. Awakmu ngerti aku apa gak? Wis ngertos nek sampean niku bojone Lurah Pitoyo. Lah kok kurang ajar? Ngeten Bu Lurah. Sedaya niku kula matuhi undang-undang. Sampeyan mosok mboten ngertos undang-undang niki. Undang-undang sing apa maneh? Sampe niku kok aneh-aneh. Bojone Lurah gak ro mentane ya penduduke. Ngeten lho Bu, kula nggih ngomong napa entene. Undang-undang ini ndugine jam 11 dalu. Undang-undang dibungkus plastik. Barang apa sing gemremet nang nggone tangga iku minangka hake sing duwe tanah. Berhubung sampai nang pasar liwat tanahku, sampean ya tak pe. Sing gawe undang-undang iki lho sapa? Ya Pak Lurah Pitoyo, Bu. Kula niki nggih matuhi. Aja kurang ajar sampean niku ya. Mboten kurang ajar. Iki maksudnya apa iki? Kula ucul nggih gara-gara gemremet Dek, dadak. aja kaya ngene sampean ya. Lho, mboten napa-napa Bu, Bojoku segala niki gitu ya. kula matuhi peraturan. Iki apa sampean niku lho? Kula niki ngertos nek sampeyan niku bojone Lurah Pitoyo, tapi kula nggih netepaken omongane Pak Lurah Pitoyo. Undang-undang, Bu. Undang-undang sing apa maneh sih lho? Lah apa? Sing sopan Dede, Pak. Kurang sopan sing ya apa? Iki bojone sapa? Bojone Lurah Pitoyo. Lah kok endeng-endeng kaya ngono ku lho. Iki minangka hakku, kon kate lapo? Arek iki kurang ajar ambek Pak Lurah. Nek kon ngono aturane tak kandhano ambek Pak Lurah. Lho, kon sebagai RT. Kon nek gak nrimane cilun lurahmu. Sik, Aja Lho. Lurah Pitoyo siji loro. Sak trek tak adepi Lurah Pitoyo. Aku negano kebeneran. Tolong sampean iki ya. Nggih mboten Aja kaya saged ngene sampean iki gak lho. kula sakniki. Nggih. Poron gak Iki poron apa wekku. sih? Le Pak, iki ki apa lho Pak? Lah aku kok dicancang ambek tokol iki lho, maksudnya apa? Undang-undang sing apa maneh sampean iku nggawe peraturan apa? Lah napa? Lho, nggih ngapunten. Sapa iki? Ngertos niki Bu Lurah. Lah kok cancang. Nggih, kula nggih matuhi undang-undang. Lapo iki? Lapo? Kula jelasaken. Waktu tanggal 7 sing riyin, sapi kula kan dipek anang. Kenging napa? Kranten kenging undang-undang. Sapi kula ucul mangan tandurane anang. Lho iku ancene liwat pekalangane anang. Lah nggih, berhubung Bu Lurah liwat pekarangan kula, minangka hak bojo sampean ya tak pek. Kon mau liwat endi? Matamu. Kon kok mbeli. Gak iso. Saiki sapiku dipek ya wis Bu Lurah tok pek. Wis tetep tok pek. Duwe mang sewa. Wis gak iso, gak iso. Aku wis gak abot duwe, aku abot Bu Lurah. Aduh, sayang kok. Ayo, senjata makan tuwean. Duwe. Celokno anang. Celokno anang. Alah, selamte. Lho, ngeten lho Jabit. Sedaya niku kan ndugi sampean dhewe. Dhisik. Iya. Aku iki noto. Sampeyan toto sing model ya apa? Tetep Bu Lurah tok iki. Anang. Alah, duweke tampon, Dek. Alah, bebekmu nang. Aduh. Gak apa-apa, sapiku dipek ya wis gak apa-apa. Iki tampon. Cek parine di. Sapine? Dhisik salah. Hati panas, hati harus dingin. Wis sampe ae. Iki balik. Hah? Sik, Sapimu cek dibalekno. temen ta? Iya. Bilironi pari. Duwike iki gawane. Wis, Bebekmu cek nang aku alah. Ya lirono. David, sampean sebagai lurah ndase desa. Sampeyan kudu iso aja milah-milahno endi sing salah, endi sing bener. Aja dumeku kepunan sampean. Aku takok, sebab apa sampeyan kok mbelani anang? Hah? Iku mang Kepara? angka wijaya.
menungso urip tetep kabeh butuh duit. Duit ku ya mateni ya nguripi. Mulane sampean kudu eling. Saiki aku takok karo sampean. Anane undang-undang sing kaya ngene iki apa teko kabupaten? Enggak. Teko kecamatan? Enggak. Teko pusat? Tiga. Lah teko ndi? Aku dhewe. Wah, wah. Rekayasa. Ya iki lurah sing gak kena dikek tuntunan ya sampean iki. Iya. Aku gak kena kayak tuntunan jadi kayak tontonan. Lah iya. Saiki ngene Sabit. Wis Sepurane. kuwabeh aja niru Lurah Pitoyo. Saka sipate saka tindake. Salah Sabit. Iya. Aja dumeh terus sampean ku ngomong sampeyan kaya dewa. Dukure selangit, tapi sampean gak iso mrekten awak sampean dhewe. Ya iki diarani kesurupan. Kesurupan kok tol ngono. Saiki ngene, wis Pira-pira tadi ya. ya tetep sapi ku dibaleno nang aku. Masalah gabahmu nang tak lironi. Setali agel sampean kudu iso nrimo nang. Iya. aku tak ambek cokol e po. Wis